Tomo magito kita tindakno. Wah.
aku tahu apa artinya cinta dan Lena ku dibawanya ke sana. Oh
Ayo yo. Ayo Mel. BSM. Menyala
Mas. Sampun sampekton dadi. Anjir, sampun dadi. Monggo Bapak Ibu rehne menika sampun dadi monggo mang tebaske. Tebaske. Heeh. Kira-kira nek mlenuk-mlenuk ngene iki tebasane larang apa murah ya, Mas? Larang. Oh, larang, Bang. Junjungane abot. Wis. Iya. Kula nuwun Pak Gatot. Ayo sik endi? Oh, ngoten. Kaget ketuk kene kok disambut Pak Gatot. Oh, jebulno. Jebulku rekan kerja di Rumah Sakit Condong Catur. Ya. Cik, ya. Niki dusune jenengan Pak. Wih. Teng mriki tim keamanan ugi. Ya, rumah sakit ya tim keamanan. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, monggo kanca-kanca turangga setia manunggal mangcal silakan ingkang jumbo kalian suasana, Mas. Nggih, Iya, apa garapane? Manut telis apa ora? Derek. Oh, manut. Nggih. Iya. Monggo. Iya. Ayo kanca-kanca penabo, monggo apa? Pak Gatot request lagu mboten? Eh? Nek teng kantor gratis, nek teng mriki bayar. Oh ngaten. Ada tekan gunung gitu loh ya Mas. Ora le ngono ta. Iya. Sing jenenge sawer itu kata lain dari sedekah. Oh sedekah, iya. Sedekah itu dalam agama Islam Apa, adalah Mas? salah satu kunci untuk masuk surga. Masuk surga. Iya. Pramila sagung dumateng Bapak Ibu ingkang ngersakaken kunci swarga kasumanggaken nyawer. Ngaten. Ya ngene iki sing jenenge tontonan ya tuntunan. Iya. Ya ana ilmune. Ayo kanca-kanca sudah nemu apa belum? Ayo Mas Kiken. Ayo. Terus Enak ya, Cek. enak
Nggih, nyaut demit yo Dik Dita. Ajare kok. Ya pripun, Mbak? Ki nek wis ngene iki kudu mbak-mbak meneh. Udu, bukan. Ya. Mbah. Mbah. Oke, kayak sirahe dikono-konoke. Oh, ngono. Heeh. Nggih, monggo sagung dumateng para pamirsa Nggih, kang badhe cek udam saged. saged. Heeh. Ya. Mboten indang nggih, Mas. Hah? Indang ya iso. Indang, Saged. indang itu apa? Indang itu yang dokter di Jogja itu loh. Ya. Nggih, monggo lagu canda Ipan atau mau berinteraksi dulu kepada demi-demi ini? Berinteraksi kepada para hantu. Berinteraksi dengan Oh, pengendangnya. iya. Tadi penari sudah request Mbak Dita. Oh, apa? Segara madu. Segara madu. Ada kembangnya hati juga ada, Mas. Baik. Kalau monggo dipinangkani satu, moko satu, manut Satu, satu mboko satu itu. Iya, rapopo. Segara Iya. madu. Segara madu, ayo. Iya, iya. Ayo teman-temanku semuanya. Deh. Oh, Mas, aku gak nemu niki lho pengendang ki nek gak ngendang ki kaya sepaneng banget kan ya, Mas. Iki kancaku sekolah. Sing endi? Malah Sing ya kancaku ampun. sekolah. Oh, sing endang ana loro ya, Mbak? Oh, kancaku kabeh. Oh, temanmu semua. Iya. Sing endang batangan iki. Heeh. Iki sing lulus guru nanang tok tapi. Iya. Sing loro kepinteran. Oh, Iya. heeh. Lulus gasik oh. Iya. Heeh. Ya. Ayo segera madu teman-teman. Kilo jan. TSM apa? Sekarang yo panitiane sregep liyane Iya. do midhangetaken jadilan yo benake karpet Oh, ora apa-apa, Mas. Mas kok ono plester warnane kuning kaya ngene ya, Mas? Ya ono pink Kaya ya. klambine dhewe lho, Mas. Sama ini. Monggo Sama. Pak niki Mbak Dita nyuwun di plester sedaya. Niki Mas Gusti iki mulute njaluk di plester, Mas. Ora yo. Ora. Ayo Zaman sekarang madu. saiki ngono ki yo. Ya. Se. Mengucapkan terima kasih kepada seluruh YouTuber yang sudah hadir. Sekalipun Turangga Setia Manunggal.
manise kabuku sayang tine rasa tresno muga slira tan citra kayung yon kasmaran segara matu kayung yon kasmaran segara matu ya ya oh ya ya Iya, skoro madu sampun katur. Iki Mas J. ora ono sing tembus lho ta. Belum, Ceramahku tadi belum. belum. Apakah kita akan menanyakan ke sana, Mas? Mau bicara ke sana atau gimana? Iki rung netes-netes iki. Oh, atas. Pak Gatot, Diteteske. wilayah mriki wonten juragan napa mboten Pak Gatot? Nek wonten naminipun sinten? Mirsani napa mboten? Pak Sagio. Wah, pas jumbuh karo asmane ya Sagio ki ya Sugio. Amin. Pak Sagio ingkang pundi Pak Sagio? Heeh. Mengalih menika juragan. Juragan apa, Mas? Atase juragan nek ra nyawer ya bangeten. Oh, wonten mriki wonten juragan mboten Bapak Ibu? Wonten ingkang pundi? Yang pundi? Mesti nek ditekoki ngene iki ora ngaku, Mas. Sok izin. Iya. Ya, Heeh. iki Oke. tarik nopo Belum lagu? ada. Belum. Ayang-ayang. Oke. Apa? Ayang-ayang spesial untuk siapa Mas Nanang lagunya? Heeh. Gus apa? Gue sing nyanyi. Oh, Gus Oh ya ampun. Oh iya. Sing endi? Menika yoga-yoga deleng plolo kromo sedaya. Dereng. Deleng. Apa? Apa? Iti sapa iti? Iti Oh. udu kae. Udu Udu. udu sing tae. Ayo, Kan kenalan dulu. towe tenalan kalau itu. Cepet tenalan. Kayak aku nek kenalan ngene iki lho. Kenalan, Mas. Namanya Mas sinten? Oh, Mas Roy. Coba kowe Roy. kenalan. Iti, kenalan kalau Oh, Iti. salim dulu. Salim. Salim dulu. Heeh, sing apik lho nek Heeh. omongan. Iya, heeh. Oh, pengendangmu payu, Mas. Oh payu. Heeh, piye nek kenalan? Aduh, heeh. Loh, Oh, aku iki wae. Ganti, ganti. Oh, ganti, Mas. wis tak kandhake wingi. Kok Kleve ganti iki. iki? Pek kepek kowe tersingkirkan Pak. Mas Sahrul, Mas Sahrul, Sahrul Kepek. Kepek Yulianto, Oh, oh, kowe oh. tersingkirkan Salahe karo kowe kowe. dino iki ra iso. Kowe tersingkirkan. Tetep kalah. Oh, kalah. Mas Kepek kalah. Ya. Nggih, ayo Oke, wis. ayang, ayo, kater. Raimu ya aja abang ngono kuwi kek. Oh, ora. Jebul klambine sing abang, Mas. Ora lek pilih abang tekne wedi ku turun jaba. Oh, ora apa-apa. Sang lanang kok. Ya. Hang yawa
Yo yo yo. Wih, sigek mana Mas Nanang? Oh, iya. Ya, istirahat. Mas Nanang capek. Ya, capek Mas. Cair. Oh capek. Cair Mbak Cair, Dita. alhamdulillah. Dari sinten Mas? Menika saking Juragan Pusat Oleh-oleh Artanti, Artajaya, Alhamdulillah. Remboko, Kas Jogja dan Jawa Tengah. Aduh, Menika anjing. mapan wonten ing Jalan Jogja Solo kilometer 17 Borongan Telogo Prambanan Anjir. Klaten. Nyuwun apa Mas? Manut. Oh manut. Heeh. Nek manut Mbok pilih kita wonten lagunipun. seneng. Request nopo? Heeh. Apa? Ada lagunya apa? Oh enggak, Enggak manut ada. ya. Ha-ha. Terima kasih. Iya. Semoga bisnisnya semakin lancar. Amin. Besok dihafali wajah saya kalau mampir jangan lupa. Jangan disuruh bayar. Pas bote pokoknya sinden ngayuk Jakarta. Anjir, gumyak tenan. Ya, Iya. siap monggo. Anjir. Lagune nopo, Mas? Nresnani. Oke. Ya baik. Iya, sudah ketemu belum Mas rumusnya? Ya, ada. Heeh. Nggih. Napa sanesipun riyen? Heeh. Ya ora apa-apa. Ngene iki jenengane sinden ngayuk Jakarta. Iya, heeh. Sinden ngayuk Jakarta itu harus bisa mematikan wiyaga. Berarti kowe iki kobra, Iya, spesies yang mematikan. nyembur. Nyembur. Cik. Ya, sampun ketemu dereng teman-teman. Oh iya ganti. Oh ganti. Ganti Oke, rapopo. nggih monggo aku manut. Manut nek nu aku. Oh. Ya, nggih. ada. Kayak Cek saya ndi? nggo topi jam mawar kuning 100 jadi mau Oh, ngomong. oh. Mas, request kok dingklok kita izin apa piye ngono lho. Ya kesyukur sarane ning ngono dadi marep rono kabeh. Ya. Ayo, apa? Sido. Oke. Ya. Sido dong. Ya. Asoy. Turun ke setia manunggal. Goyang dah. Hey ah hey, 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 hey ah
Tonggon. Genggaman tangan iki percaya sliramu mung siji ora bakal bisa karo kowe selawase bakal bunga Matur nuwun kotak sama Yumi pas udane teko ora ono sing iso nganteni kowe sing tak tresno Rasa sayang iki ra balungkon saatemu kowe rasa sumelang sayang Resta iki tulus marang siramu wong bagus kowe rasa kuatir aku ora bakal mundur aku ora bakal nglungani siramu kepucane ngati matur Gusti tetep dadi siji Matur Gusti bakal dadi siji. Sa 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 sa. Yang Rusnani sudah mas. Oke, Mam. Iya. Ke Bali. Oh Bali. Ayo Mbah pulang. Heeh, Mbak, kayak balik. Monggo. Oh mantuk ora? Dumateng Ora? Ya ampun ora gelem mantuk mas. dumateng para hantu kasuwun enggal-enggal kondur. Enggal-enggal kondur. Hantune aku jare. Hantune iki. Gelem ora karo hantu koyo ngene iki? Masa hantu. Gah, Sehantu ono boys ne ya. Ya Allah. Emang aku gelem karo dekne. Gah yo. Oh, gak. Ya. Oh, bareng bulan kayak Bali ya, Mbah ya. Bareng bulan mantuk Heeh, nggih. bareng bulan kayak mantuk. Ya. Rembulane ngapusi peteng. Oh nek aku ngapusi. Oh nek rembulane ora. Olah enek rembulane mas. Cih, monggo Mas katur pun pinakani. Rembulan. Ya. Sendika dawuh Rama. Oh liwung. Sendika dawuh saking bapa sinten? Mbah Topo. Matur nuwun sanget ora lokak saya kebak Mbah Topo. Amin. Amin. Ki mau wis ana siji tambah siji neh. Ki muga-muga ya men genep men ana tunggale ana rituale ta. Piye mas? Tukon wedak tukon pilih laris. Heeh. Engko ben wiyagane keduman ya mas. Nek ming telu ki soalé engko wiyagane ki ora keduman lho. Laris. Laris ya ampun. Heeh sing siji ki. Laris. Laris. Monggo ingkang pundriyen. Oh sing dipinangani sing ana sikik iki. Ya. Ya. Lewung. LBG. LWG. Lewung. Lewung. Oh ya wis. nggih. Oh ya nanti Ah, nggih. bibar niki nggih Mbah nggih. Ya. Nggih. Siap. Oh siap manut. Boten banget kesusu kok, simbahnya boten Mboten. kesusu. Heeh, nggih. Soale empuk nggih monggo. Maksudnya ki nek mlayu kesusu ki lho. Heeh, kesandung ya ampun. Kesandung. Duh, Yo, tuh. Ayo.
Nimas Satyan make papalang ngalangi dalan katresnan iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasempatan.
Wah. Jeruk Maria. As. Ayo.
Fahablita batan wakfir dunubi fa innaka ghafiru dzambil azimi lillahi ilas tulil firdas sialah wala akma halan nari jahimi Yo, os. Yo, ah. Os. Yo, os. Yo, ah. Yo, os. Bilit. Coy, os. Iya, os.
Pop. Ayo, ayo, ah. Ayo, berdiri ayo. Dadi lepo atiku nalikane sepisan ketemu. wong ayu dadi laku doa ati rinten siang dalu Sabda pandita rawu mring sliramu Dadya ing sisihku. mugi Gusti nilati tresnaku kapitawa mati seblake Pelan-pelan Pak Sopir. Suenggan ku ngekeni. Hatiku atau gendong Sabda pandita ratu ring sliramu dadya sisihanku mugi Gusti lagi tresnaku bakal ditawa mati. sampun ngatur nggih Mbak Kakung.